berharap kowe dadi wong sing terakhir. Dadi tulung Stiano. Awak dhewe iso berjuang bareng. Mergo aku wis kesel nek kudu berakhir. Lan kudu kenal wong sing anyar meneh ning uripku. Mending aku bertengkar hebat, tapi soalnya saiki lan ora ninggalke. Daripada menang-menang tapi mengakhiri kisah. Sabar lan ngertino. Mergo masalah ning hubungan ini pasti ono. Masalah bisa diomongke lan diselesaike. Mergo ning setiap masalah pasti ono dalan keluare.